tamune tambah berjubel-jubel. Tambah jesek-jesekan. Ngomong iku ngono. Mangke sampur mboten kula gawe loro, sakniki kula gawe sekawan. Ya napa? Setuju ta mboten? Ah, nggih, cocok iwak endok, nggih. Ayo wis. Kambar. Iki anu Cakambar. Kenapa? sampean Uku lah ta. nggih. Mendem. Teler ta. Kataan wae pun sekawan ta. Nggih tapi nggih anu kontan lho nggih sampean bayar. Lho nggih. Kudu kontan kula masih titik-titik betos ya nek. Dulure amran iki. Masih titik-titik Teler. bisa gadah. Cek gentenan. Teler. Drendeng kayak cak kandar itu. Ayo. Ayo. Ayo kene iki. Adik penonono gak melok. Gak melok cak. Iki wis gak kuat. Jos. Jos. Ayo bareng Surabaya. Jos. Surabaya biasa. Surabaya biasa. Jas. Ono piring terbang. Khawatir pokoknya jangkep sewengi. Wah, wis mendem. Teler wis wis. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Dadane nono. Wis ayo. Dadane nono biasa. Anu Pak pendutane napa, Pak? Gendinge apa gendinge? Ireng-ireng ae. Ireng-ireng. Cak diet. Ireng-ireng cak dia. Ono gending ireng-ireng. Oh, ono. Gendeng ireng-ireng ana cak dia. Cak diet tak tembeli 200 cak diet ireng-ireng. Ireng-ireng. Panjake kendang aja diombeni lho, rek wis teler lho. iku mandak opo. Sik anu iki gak kuat rupane. Sampeyan nek mboten kuat mulai man napa? Mulai man sik nggih. Aku gak apa-apa aku. Gak apa-apa. Gak apa-apa sih. Lah sampeyan sik eling kula. Sik
Kula sinten sih? Konyil. Kunyil ya. Lha sapa? Kancil kok kunyil. Capil. Oh, cah. Pokoknya gak teteh, teteh lenggirna cak kancil cak lenggir. Ayo kene iki. Wis minggir sik minggir. Ora minggir. Lenggir cak kancil. Kene lho, Gendeng apa kene nih? lho. Iku lho, muji-muji iku lho gak gelem ngadeg gelas Gletak. kok resia ya apa sih hari? Gletak tak jiat. Ya iki gletak. Sakrat. Ayo ngombe. Gini, ayo. Ayo. Ayo, napa gendinge niki lho, sampe tomboki. Apa iki? Iki lho mbek ngombe ayo apa? Napa gletak niku jamu-jamu ta jaran kepang ta napa ngoten. Oh, senengane jaran kepang cak kandar iku. Jamu-jamu ta? Aduh. Pasukan akawang pada kepranan kenalan warung pojok go ampiran hitung-hitung golek kenalan sore-sore tak jalan-jalan monggoan mumpung wae wis gajian kenalan ora lali kewajiban hitung-hitung golek kenalan aku nenengi sakok gorengi amirahku sing yo daginge gede-gede toko tapine aku kandele ampun manis persis kaya pelayan. Jula-juli renteng. Oh, jula-juli renteng. Iya. Langsung mawon Cak Jiat, renteng. Renteng. Landange cek entuk dhisik po. Pelandang gak pate iso ngitung kok. Ayo pelandang hitung. Mula nek rumah tangga ojo seneng kekeran mundak angel tolek sandang
kamu. Ana gombong wadahe merah cilik empuk nek wis gedhe maju perang. Ah, wis teler. Timbang lali angor tintinge. Ini iki marai lagu. Kenapa nelak daun ajate, daun ajate tak dek talen. Dadi praben kudu sepangestet, banyak praben sing ngantuk, tak dek tak lelo alea. Jangan krokot, jangan alon. Delik dhewe pinggir sumur. Tresna bos anjing sadulur. Bisa awet saumur-umur. Panjang jauh di tengah di balik lo satu hancur badan di kandung tanah budi baik dikenang juga. Iwak urang kano buntute, wong wis gerang buntute tugel. Uga wong wedok aja tempuruan, nek wong lanang lunga aja ngajak gegeran. Omongane tangga aja digawe pedoman, nek dadan geger tangga padha singitan. Ayo, Bapak Kasyono. Joget terus. Ayo, Kak Arek ngambut. Ayo, Kasyono. Ayo. Aja seneng peno mangan rambak. Rambak mono lulangi kebon. Ae wong tani iso ngidung. Aja peno rabi tanda. Tanda mono pikiran dhewe. Gila tanda kayaknya gede. Yo ana gawe gatengan iki. Iya. Gendrong. Gendrong. Iya nganjuran iki nganjuk. Ono ya sak seneng. Kendor. Ayo. Kendalin jangan dar sama sendel. Ayo Pak Bey, Pak Bey. Apa maneh biasa. Baik, Gendrong.
Apa iki? Apa iki? Sapa kambar iku kambar? Siapa? Gambar. Lah kon ndek-ndang ku ya apa, Pak? Ayo. Pira iku? Pira? Wah, sini-sini ae, sini-sini. Banjar. Banjar. Kono sik anu. Ha kene tandake. Sapa iki? Iki. Wis lungguh kene sik. Ya. Ayo, Jo. Anjajat desa Milan Kori Kalaman Sakti Parimi Wisata Palekane apa?
lho. Tak kancil iki lho pilirane sapa? Kok piye-piye ngene sampean? Aku to. Nggih lah. Aku njaluk tolong nang peno sapa maneh. Kok sik tak kandhani. Apa sik bisi-bisi iki rek? Kok sik lho meneng wae to. Ki nek perlu aku. Anu. Aku dikuntek. Sak butuhku bir kabeh. Duit entek. Wah, sampe serak suara. Lho. Tak ubel kabeh. Lho ya sampean Aku Nek mboten nempel nggih pun Pak. mboten nempel mboten napa-napa. kowe kok tibake aku ayo Riko aku iki. Piro maneh kari dulur dhewe sing nduk kene. Oh, pelandang diutangi yo. Utang sesuk nang nggonku. Wong Nang nggonku. karo dhewe kreditan adakno. Wis kono. Oh, ijo-ijo Cak Jian. Ya. Wong gak nempel ati kesuwen ngomong. Ijo-ijo. Duit tak mulai-mulai. Ini gaya.